luwe becik patenono timbang perpisahan endah wing sulesyo tarik wangi samudra marang kula karo wulan cocok ya. Urip ana kowe tak tukokne. Apa? Kowe isine kowe apa wae tenajan sesideman kakak sembadan. Masukin ya mas, ayo. Luwe becik patenono timbang perpisahan endah wing sulesyo tarik wangi samudra marang kulawarga karo wulan Sugeng rawuh yen Mas Pur saking Pinrang. Sugeng rawuh. Rombongan saka Pinrang, rawuh. Rombongan yang dari Pinrang. Iya, dilebokne. Urip ana kowe tak tukok. Oke, matur nuwun sanget sepeda malih dewataken sengirna wis tunggalaken tresno sedepan-depan kami Nyarsari Jaya. Selamat datang buat tamu undangan semuanya. Sugeng rawuh para tamu danipun
Ing mriki ngaturaken sugeng rawuh mbok pilih mangke dumateng para tamu istanipun badhe ngrasakaken lagon utawi dana swanten sesarang lesak kateng Jarsari Jaya saged paring cecala dumateng kula utawi langsung ndak ngajeng mriki. Apa ya niki vokalis kula ingkang setunggal niku vokalis balap Mbak Eka Sanjaya yang datang dari Kota Pinrang. Ya, artis lokal. Vokalis gak tahu leren. Leren yo. Orang mulai tanggal 31 sampai saiki rong leren awakmu kok. Disyukuri. Disyukuri. Sithik akeh sing maringi sing kuwasa disyukuri mawon. Paringi manis Kang Mas. Oke. Pak Dewardi gak ngawaki to. Tambah manis yang ora selame yen mesem manis sing ukul limatu saya bisa ngrentenge jantungku
Oke sembah nuwun. Doa teng jengik ya. Sampun kepareng untuk elegan manis. Lumantar kula sakateng Sari Jaya sak taringipun sepeda balik kula ngaturaken dhumateng para mungraha sedayanipun Mbok pilih mangke ngresakaken lagon utawi dados wonten sesar sakateng Sari Jaya saged paring cecala dhumateng kawula utawi langsung sak ngajeng mriki mawon. Ing mriki wonten sampun pondhutan nggih menika wau. Iki longe sithik Kang Mas, longe sithik. Oke, awes. Wonten pambudutan inggih menika setunggal lagon versi cukek. Ijing miring. Matur nuwun tali ase. Angger sak lagu 50 tengah sore ya wis ora apa-apa. Nggih, enten sing basani, sinten sing basani, Pak? Mbah Marikun, terus Mas Sutris. Mbah Marikun kalih Mas Sutris yo beso ijing miring. Niki beksa mriki kalih vokalise yo, monggo. Monggo Kang Mas. Kangge piyak sapening swasana wonten dalipun Bapak nggih. Oh nggih, mangke ijing miring kalih Jugubuk Asmara. Ketoke dompete kok wangel wae Pak. Aku ki ora. Aku ya matur nuwun nuwun. Niki dalane teng swarga ngeten iki Pak nggih. Matur sembah nuwun. Ijing miring kalih Jugubuk Asmara mangke. Lapis kok kudu pinter. Ayo miring. Ayo Mas.
Sembah nuwun Kijing miring sawan kemarin katur salajengipun pinangkani wau kalaju gubuk Asmara. Saya ketahui matur sembah nuwun. Gubuk Asmara mbok menawi dhumateng pemudane wau dana swatan Mbak. Nyanyi ki Mbak nggih. Oh wakil. Oh nggih matur sembah nuwun. Kene ya. Asri coba nang panglipur. Gubuk Asmara. Ya. Kak ya ayo di program Kang Mas sak daringipun mbok bilih mangke dhumateng para tamu istanipun ngersakaken lagon utawi Banidara Swanten langsung paring cecala dhumateng kula utawi tak ngajeng mriki langsung tampil ke depan. Yuk di program Gubuk Asmara.
tua banyu putih tido. Mengke lagu Glindocol iki saiki kok ditekne pisan iki. Catatan sajroning ati. Kita Glindocol Pak nggih. Ampun sang ngebuki weteng kenging nambah sakit. La jebule terus agrusu terburu nafsu arek kasane omong tambate arabate akeh aku dhewe keparte yo karo Sari Jaya matur sembah nuwun ya menika setunggal lakon gubuk Kasmara kalaju Glindocol keparkatur lumantar kula sok Kadang Sari Jaya pripun Bapak niki kula suwun kanthi sanget ing mriki berkah pangestunipun dhumateng pepundhen kula Bapak Haji Pranolo yang dari Pinrang. Kula suwun berkah pangestu panjenengan sesareng sok Kadang Sari Jaya. Monggo sepeda malih jengkaripun nggih menika Bapak Haji Pranolo Kang Mas. Monggo bateng Pak Haji. Pak Haji Pranolo berkah pangestu panjenengan sepotek Kang Mas gandrong jengkare Pak Haji. Pak MC, tolong jalukno kopi, aku izin. Monggo sepeda malih dibaca pepundhen kula Bapak Haji Pranolo kangge pihak semeni swasana wonten dalipun Bapak Untung monggo. Monggo Bapak Haji. Ayo monggo mriki. Monggo agak kajeng mriki.
kersanipun regeng wonten dalipun pemudian kula Bapak Untung. Aku izin. Pripun pokoknya kula suwun perwakilan dari Pinrang. Heeh. Ayo sini ireng. Oje, pangapunten saderengipun Bapak Haji dereng kersa jumeneng. Niki jenengan perwakilan ya? Oh, diwakili kene sik. Pak Haji Sardirian men. Mas Bandi, giliran cerase Mas.
Haji. Monggo Pak Haji. Pangapunten saderengipun kula menika laju panglipur ing mriki wonten pengumuman sekedhik nggih. Niki khusus among rawuh sedaya utawi khusus para pinisepuh disuwun berkah pangestunipun nggih menika foto bersama pemeleh atau foto-foto keluarga buat foto-foto kenangan. Ingkang setunggal nggih menika pemuda kula Bapak Parti Semok yang punya warung saudara sekalian, nggih menika Haji Sardi sekalian, Bapak Tino sekalian, ya menika Bapak Yahya, Bapak Mulyadi, Bapak Bagus Supardi, Bapak Bakri, Bapak Giyadi, lanjut Bapak Sukiman, Bapak Iwan, Bapak Wagino, Bapak Tugiman, Bapak Eko Tugimin, ya menika Bapak Minu, nggih Minu ya. Bapak Minu, ya menika wonten Bapak Rianto, Bapak Kamtobati, lanjut Bapak Slamet, terus tidak ketinggalan ya menika para sinuman KKJ Margo Utomo dipun suwun foto-foto bersama meleh buat kenang-kenangan. Matur suwun. Salajengipun menika buritan panglipur menika kula suwun kanthi sengit sinten wau Bapak Haji Sardi. Kula suwun berkah pangestunipun dhumateng pemuda kula Bapak Haji Sardi. Sesar kula sakadang Jarsari Jaya Mekatan, monggo Kang Mas jengkare Bapak Haji Sardi. Monggo sepeda malih jengkaripun Bapak Haji Sardi. Kula suwun kanthi sangat berkah pangestu panjenengan bersama kami yaitu Jarsari Jaya. Pripun niki? Wuyung. Nggih. Wuyung digarap langgam. Boten kata lumpen ing mriki sampun wonten request yang masuk lewat HP. Spesial buat rekan-rekan buat kadang-kadang yang dari Sengkang khususipun ya menika Pak Widodo sekalian. Ing mriki minta setunggal lagon bisa nempung nyawang. Mugi-mugi nanti buat Pak Widodo sekalian, pokoknya buat rekan khususnya Pak Widodo di belakang itu nanti juga ada yang punya bakso bola dunia bose. Pokoknya nanti dikasih buat rekan yang di Singkang, Karang-Karang Taruna yang dari Singkang. Bisa nembung nyawang nanti setelah menika bawa lagune Wuyung Katur. Sugeng rawuh para tamu saking Pinrang, saking Beloka, sugeng midhangetaken Wuyung.
Matur sembah nuwun sepeda malih dhumateng kemudian kula Bapak Cisardi ngasampun kersa ngaturaken setunggal lakon Wuyung. Saderengipun penangani tamu ingkang wonten mriki sampun request lewat HP niki live streaming ditonton langsung. Mbok menawi dhumateng buat keluarga-keluarga yang ada di luar Jawa, di Taiwan, di Malaysia, di Hong Kong dan pokoknya seluruh Indonesia bisa melihat langsung acaranya. Begini menika Bapak Tung Waloyo hari ini dengan cara ketik Trisno Studio bisa nonton di YouTube langsung. Yang beri sampun penangkan budutan yaitu saking kadang-kadang khususnya dari kota Sengkang, khususnya buat Bapak Widodo dan buat Bapak Jumino nggak ketinggalan Mas Iononya yang punyai warung Bola Dunia. Di sini minta lagu tembang manis yaitu Bisa Nemu Nyawang Asri sing nyanyi. Sawarane kok lewat rekening lho. Iki menuhi permintaan dari Bapak Widodo, Bapak Jumino, Mas Yono yang dari kota Sengkang. Tidak ketinggalan buat karang-karang taruna yang di Sengkang, Mas Hidayat, Mas Alek, Mas Yanto ya. Aku ya lali sitok-sitok betulnya komplit spesial buat yang di Sengkang. Yuk Asri di program Bisa Nemu Nyawang. Ayo deh. Miki Diasto. Ayo Kang Mas Gondrong. Kuning kok ya. Ayo Mas. Yuk, Dok Asri. Bisa dampingi
Oke, terima kasih buat keluarga besar yang ada di Sengkang, bisa nembong nyawang, sabar kepar katur, dia bengi orang kemanan, saiki ya kecat. Matur sembah nuwun sanget semuanya malih buat tamu dan semuanya, buat tamu sedanipun. Ing mriki sampun wonten request saking mbak-mbaknya yang cantik yang ada di depan. Sekarang apa lagunya, Mbak? Jangan bertengkar, gak usah bertengkar. Maksudnya ikut meramaikan di rumahnya bawa foto begitu. Apa lagunya? Oh, sayang yang mana? Sayang Wawes? Sayangnya Via Valen? Sayangnya Via Valen. Jangan memandang MC-nya loh, MC-nya duda loh. Oke, Kang Mas Yudi dikasih sayangnya Via Valen. Buat mbak-mbaknya yang cantik semuanya. 1 orang atau 3 orang? MC-nya terlupa. 1. Yang mana terlebih dahulu? Yang mana? Oh, kita yang mau menyumbangkan suaranya. Sini, mohon berdiri. Oh, berdiri. Oke, bosku. Ya, Jan Sugeng Rawuh, kata-kata yang dari Sengkang. Sini Mbak, sini berdiri. Di rumahnya Pak Untung dilarang menyanyi duduk, harus berdiri. Dicari dulu, sudah ketemu? Oh belum? Salah lihatnya. Masa lihat di YouTube, di Google? Oh Google. Sinyalnya, coba lihat sinyalnya. Bagus. Lihat di mukanya, pasti muntah. Kembali sayang, nanti memutih
lagi Wahyu. Mbak Ani, Mbak Vira. Oke, terima kasih. Oke, terima kasih. Obat tamu dan sedianipun pangapunten sak daripun masih bersama kami Jarsari saya Campur Sari. Engkau dan siang menika bekerja sama di rumahnya Pak Untung Waluyo. Sepeda malih ngaturaken sugeng rawuh dhumateng keluarga besar tamu yang dari Sengkang, Abah Kanji Mas Paijo nggih sampun rawuh nderekaken sugeng daharin. Pamunten saderipun dhumateng para tamu ingkang saderipun ing mriki setunggal monggo sawiji mangke berkah pangestu panjenengan tansah kula rantu-rantu sasarlosa kadang Jarsari Jaya mengiki kula suwun kanthi sengit berkahipun Kang Mas Romli yang dari Rabang. Kula suwun berkah pangestunipun Kang Mas Romli yang dari Rabang. Ayo Kang Mas jenggare Kang Mas Romli sepota yo. Sedahan, oke, pangapunten. Matur suwun, pangapunten saderipun dhumateng Mas Romli. Iki sing nulis bareng ya asem kok dhuwur dhewe kok ya kok. Pangapunten sepeda malih dhumateng Mas Romli ing mriki kula suwun kanthi sengit menika pepodhen kula mawon. Berkah pangestunipun Bapak Parti Semak ingkang punyai warung sederhana Rabang ya. Nulis ki sing cetha to Mas iki jan ya. Ayo kula suwun berkah pangestunipun dhumateng pepodhen kula Bapak Parti Semak yang punyai warung sederhana. Berkah pangestunipun monggo Bapak Parti. Monggo Bapak Parti Semak sing duweni warung sederhana. Monggo Pak D.
Tanda alit Kang Mas Trisno Warang Gawa. Sos.
Oke sebab nuwun sepeda malih dumateng Pemuda kula Bupati Semok. Saat dari pun laju pamundutan yang mriki yaitu ada permintaan dari tuan rumah yaitu foto-foto bareng malih. Niki ingkang dipun suwun inggih menika Bapak Chandra sekalian kali Bapak Pati Semok sekalian inggih menika Haji Sardi, Bapak Yahya, inggih menika Bapak Dewa, menika pinakane bundutan Kampung Gati foto bersama. Dumateng asma sampun ingkang kula sebat monggo foto sesarengan ingkang Kampung Gati. Oke lanjut memenuhi permintaan inggih menika buat tamu undangan semuanya. Ing mriki kula suwun kembali ke Kang Mas Romli yang dari Rapang. Di belakang itu nanti keluarga besar yang dari Sengkang yaitu juga ada Mas Paijonya Jurakane Kanji. Pokoknya Rudi cedeki atiku rung marem pokoknya yang dari Sengkang. Nanti Kang Mas Paijo Jurakane Kanji. Ya, Kang Mas Romli terlebih dahulu yang dari Arapang. Monggo Kang Mas lagune napa derek? Di belakang itu nanti keluarga besar dari Sengkang.
dengan pedangmu, asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Oke, terima kasih buat Mas Ramli yang dari Rabang, tebak manis yaitu pasrah. Para kantor lumantar kloso kata Jarsari Sari Jaya saat hari pun katuraken sugeng rawuh sepeda halih keluarga besar yang hari singkeng sugeng pedarat gah kanthi pernikahan kayun sugeng angger sabi pasuga tengah sampun samata saking menggugati mekaten. Mriki sarene sampun sawetawis saking dipun dugi kula suwun kanthi sanget berkah pangestipun diwedeng kadang kula kinasih Kang Mas Paijo, jurakane Kanji Singkang, tekane salah isik kok ya. Ya, monggo Kang Mas Paijo berkah panjenengan panjenengan. Njaluk ra apa-apa kudu tidak mriki engko balik loro neh. Ayo Kang Mas Gondrong jengkare Kang Mas Paijo. Jurakane Kanji, tak suwun berkah panjenenganipun njaluk ora ngopo-ngopo, monggo mriki. Monggo kata-kata kula nasi kata kula sapa Kang Mas Paijo jurakane Kanji. Mriki kula sing mriku. Orang seminggu ya tambah lemu. Napa niki gedhengipun derek siang menika pepanggihan kula sakadang Jarsari wonten talipun Bapak Tung Waluyo. Halo Ma. Au. Oje diwakili Mas Noling. Mas Parnoling. Monggo dipun wakili kali Mas Noling jenengan legah mriki mawon yin. Bersalaman legah mriki jenengan. Legah mriki. Wakile soalnya gue teko kok. Monggo Pak. Monggo Pak Parno. MC-ne ira. Monggo Cek.
Iki Mas Paijo ki yo wong sepuh di nggo diiban kok ya. Monggo Bapak, monggo. Iki sing ibot jaluk susu. Halo Mas. Monggo Pak No. Sing ibot jaluk susu. Gak enak. Kak. Betul. MC-ne ireng. Mbok menawi panggodane katusna. Masuk. Panggodane katusna. MC-ne golek rodo.
Niki kalau perwakilan dari Mas Paijo. Saat ini panjenengan, makanya di belakang panjenengan kula suwun kategori Kang Mas Sono yang mempunyai bola dunia wonten singkang. Monggo. Monggo Sul. Direncang mriki. Pinggir dhewe nggih harap. Pinggir mriki. Ah, nggih.
Oke, matur suwun saya coba namanya duetan Bapak Parno. Kalih lagu berturut-turut setunggal makili Mas Paijo ingkang kalih kemudian kula ngabrak Bapak Parno. Yang berikut kita lanjut menangani bedudan keluarga besar yang dari Sengkang. Buat kadang kula yang menjual bakso, mohon maaf. Tamu nerian mangke panjenengan tetap kula kasih lagune. Yang berikut masih permintaan dari rekan-rekan tamu dengan tadipun yang dari Sengkang. Kula suwun kanthi saged nggo ketuane KKJ Sengkang. Kula suwun Bapak Haji Amang. Berkah panjenengan panjenengan tansah kloro ratusan kula sakadang Jarsari Jaya ingkang dang sonten menika makarya wonten talipun Bapak Untung Waluyo. Di belakang Bapak Haji Amang mangke kula suwun Bapak Jiman, di belakang Bapak Jiman Kang Mas Seyono Bulan Dunia. Pokoknya 3 lagu khusus dari Sengkang. Setelah itu, setelah 3 lagu nanti diminta dari penjual baksonya awet esok sampai yahane dodol urung tek-tek. Pamere bojo mungkin dikasih. Yo, keluarga besar dari Sengkang kula suwun kanthi sanget nggih Bapak Haji Amang terlebih dahulu. Monggo. Ayo Kang Mas singkare Bapak Haji Amang. Monggo Bapak. Diwakile malih. Nggih. Gleder-gleder kok teko Mas Yono susah kok. Niki diwakilne Bapak Haji Amang, diwakilne Bapak Jiman. Ayo kembali spot Kang Mas dengare Bapak Jiman. Pokoknya keluarga besar Sengkang iki. Monggo Bapak Jiman. Bapak Jiman niki orang kedua nggak boleh diwakilkan lagi. Harus nyanyi Pak ya, nggak boleh diwakilkan. Kok gelender Mas Sono monggo dibatang Bapak Jiman katur dibatang panjenengan sawetahipun sareng sakadang Jarsari Jaya mekaten monggo katur. Bisa terene Pak Punten. Mas Idam Sari Mas. Sing gampang. Kowe kadang-kadang lali ya. Saderengipun ing mriki kula ngaturaken sugeng rawuh dhumateng kadang-kadang keluarga besar yang dari Bone. Khususipun Mas Eko Wahyudi. Iki dulur sampean. Sugeng rawuh sugeng pinara langgah kanthi mardikane kayun rumiyin sesar klosak kadang Jarsari Jaya mekaten. Ayo di program Idam Besari.
Idam Sari lumantar swatenipun pemuda kula Bapak Jimat. Halo, halo.
Matur sembah nuwun sepeda malih dhumateng pembudan kula nggih menika Bapak Ajimen sampun kemarin katur nggih menika Idam Sari lumantar kula sak Kadang Jarsari Jaya NJS Sound System Trisno Studio ing mriki makarya wonten talipun pembudan kula Bapak Untung Waloyo masih dari Senggang tinggal sisa satu kula suwun berkapas 1000 dhumateng Kadang Kloresik Mas Yono bola dunia berkah pangestu panjenengan tansah kula atur-atur bersama kami Jarsari Jaya. Yuk cekare wasono. Oke, buat Kang Mas Yono bola duniane Sengkang Sugeng sonten saka pepanggihan niki sedekar sakne Kang Pundi Kang Duweti niki kula suwun yo rekan-rekan keluarga besar dari Sengkang jumeneng sedaya joget sareng-sareng lagunipun dari yaitu Meet In dari Inggris Tembang Trisno monggo, ayo, bose Kanji, ayo, jumeneng. Oh, wis nang kene. Iki selunta-seluntu nek iki cah. Nyawer niku nek ikhlas apa nek gak ikhlas gak sah. Nek nyawer ya ora apa-apa nek gak isin. Monggo Pak Pur. Monggo ta. Tresno sing tak jodoh